Jabakti dandani lampu. Aku sing bener-bener Pak Tukang iki. Iki Pak Guru. Ora bener rek, aku sing kepas. Ndang Pak Guru ngene. Sik to, posisine sing Rono men pasang kono ya. Heh? Ibu mulane kene iki. Iki iku kabel iki kabel satu. Iki kabel wong anu separe Iki lho kabel. iki lho. Iki 20 meter tenan. Jabakti dandani lampu dalan. Terus aku sing tok maneh aku bose terus sing bener-bener nih Pak Tukangku. Totok maneh. Mas jaga ya. Wis kono ae kandang jaga. Jurang kilometer wong ngawur ya. Golekne kene to Lan. Kandang wis, Lek kok kulon. Kok kulon teko iki. Begal, kok kulon tak lah. Ayo ulan. Iya tak Bang. Aku iki ya wangi-wang lho cah iki cah. Oh, biasa. Aku wangi-wang iki. Aku kok ya arep rokoke lho. Kawan iki. Ya. Iki an 30 meter ya nang Iya, meneng nek 20. njaluk ngomong 20. Sing ngelar kono meng ra metu kare. Hah? Wis kok ndi sing anu Nganu sing ngene paran ngalor totokan iki. iya wis. Hai. Oh alah. Pak Guru cuk, wik. Oke kan itu. Nah, awan ya. Aku sing kali yo. Ngene lho yo iki. Gaya anu parangan apa? Iki ya di Parangan. Oh yo, kene kita gambare. ini. Alat ada bener malah. Pedel reng gak duwe, Ros? Apa? Pedel karo reng. Duwe rang. Sampeyan. Panjaran. Pelajaran kena, lek Kok ngene yo? Sik, terus apa ora? Gapok ora? Enggak ada. Pedelmu kemurah. Lah pakune tapi ra duwe. Pak. Gede. An Apa? aku. Aku pengen kono lho. Kandu paku. Kandu paku lah. Ora gak balik aku kok pedel. Ya wes. Balik ah. Iya nak lono. Pedel jalan kan. Nah, Undangane payu. kaya bar nyilapno bar kok. Coba tak cukup. Ayu yang ngono 200. Allah. Di sini ya, Mas. Kita mau. Dilanjut. Engko. Salah aja lo 20 ya. Kurang dawa. Nek sing apa ini? Ini pailannya pirang meteran? Ini 20 ini kalau enggak. Itu kalau ngempak kayan barang gandeng ikan. Kayak mau omah kowe. Oh iya ya. Jaluk tapi kayak Halo. Iki lho. Dik. Iya. Jaya lampu karo kontan.
Gula dingin kene ilang. Apa? Melok. Ora. Iki gilera anak. Waduh, tekan keris. Wis dilanjut engko. Empuk mana Pak Pak Guru? Hah? Empuk mana? Piye? Pinter lho tekan-tekan. Empuk kabeh. Lah iya, kok parah kok iso ketong nggih parah. Parane lawek. Halo ndolan. Geng. Halo. Ndolane nek kono. Dolan. Ana ondo wesi ngono kae. Lan iki piye? Iso ngadeg ngono. Empuk mana Pak Guru? Piye? Pinter lho tekan-tekan. Empuk kabeh matik. Lah iya, kok parah kok iso ketong nggih parang. Parange sampe cuwil kabeh. Nek parangmu kok tinggal ndi? Aku kuning celangat. Ora menek laran tak unjukne bokongmu. Iya. Piye ngunjukne apa ora bokong? Nek kesempatan. Tak unjukne. Biasane suwale ya kan, Pak. Bale diplorot. Suara ora mlorot. Diplorot iki sana. Lorotne di. Lorotne sik. Tak unjukne. Kuwi sing digoleki reng ngono kuwi ora duwe no. Reng anak. Dina kayu sedipan. Jalan. Yo keneki. Be. Ya Pak. Iwal iki ngene wong tandang gawe ngale nyice. Wetrum gayane sok kereng. Bahaya. Mulane wong nggih daster gaplek. Kowe dokter rambut munggah. Yo an, kenekmu Pak ya? Oh, kan sak eneke ora dileh ne. Saeneke. Aku tak kek pawon lho, Mbak. Pawon mahmu. Munggah. Wes, ya bener to anakmu dhewe. Ngene ya. Ya yo aja duduk. Sok tak ganti repot. Oke, dipasang kolong Pak toh. Ya, nang kepleset. Pasang kolong. Kepale iki hati lho. Mati tok loro. Sandalan. Bener ora kesawek. Truk ora dirapopo. Wah, aman iki sanding iki wek lampu meneh. Kita ke sana yuk. Ayo. Wis sempah lho. Lagi. Le aja tengah-tengah nang kono le. Udane wek. Nah ngono kuwi lho lampu dalan ya. Wadang Pak Guru. Urung pan. Udah wis empan. Nek empan videone ya. Kakok. Enggak, itu mana? Wis lanjut engko.